sak Indonesia ya. Ayo lombok piro iki mau? Papat. Dewe ya akhirnya. Itu. Wih, dong apa iki? Protes Ayo. Ah, ngepasi Gebung-gebung kene. beneran iki. Aduh. Pelem lek mau ke bawah mau. Belum mau ngendi kuwi? maling pasti. Tanggane to. Oh. Kebiasaan yang milik hamba Allah. Mbok tembung apa ora? Bukan hamba Allah ini. Wah, itu sama. saya duwe iki kok. Aman. Untuk nanasit, Bos. Nah, coba peleme tak aku. Peleme gen Mas Alif. Pitik balik kebun-kebun. Nana sapa? Wah, yuk. Ates. Goblok. Wah, kebun yo bener nanas. Oh, iya ya. Oh, ya wis yang